bebu tuwi nabi utawi iki ku pamertilake dungane kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam rupa ijal mugi dadiake tuan ha ing watah ha ing watataka sekso tuan alaihim ing atase kepilah mudur kepilah mudur Sine na ing dalem pira-pira taun, kasindhi Yusufa kaya pira-pira taun kepaelane Nabi Yusuf. Hattazanah subukuti ba tu hattazanah mugirotu bunu akbarohmani an abi zinati anil rajian abi hurairah dan Nabi, -nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ono sapa kanjeng Nabi ku izarufa ing dalem nalika ning ngangkat sopo kanjeng Nabi Rauxu ing sirae kanjeng Nabi minarok ati saking ruku al akhirati narok ati saking rokaat al akhirati kang akhir ya kulu mongko dewu sopo kanjeng nabi Allahumma anji mugi nyelameta ke tuan ayya sabna Abi Ayasya Ibn Abi Ayas Allahumma du Gusti Allah Anji mugi nyelamatake tuan salamata bena hisami Allahhumahu Gusti Allah Anji wugi nyelameta tuan Al-wali te Benalwaliiti. Allahumma Anji muugi nyelameta tuan Al-Mustadd Avina ing pira-pira wongkang Den wilang-wilang apes Minal Mukmini na saking pira-pirag mommin. Allahumma tu Gusti Allah ustud mugi bangetake tuan wat ataka eng tatra bantuan alamudoro ing atase kobilah mudor Allahumma tu Gusti Allah ijal mugi dadiake tuan ha ing wat ataka sine naing dalem pira-pira taun kasini Yusufa kaya pira-pira taun kepaile Nabi Yusuf Wa anna nabiya lan teman setuhuni kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam iku kola dewu sopo kanjeng nabi. Gifaru tawi kopilah gifar iku gofaro mugo mugo ngapuro sopo allohu gusti allah hamarin Wa aslamu utahi kopilah aslam iku salamah. Muga-muga nyelametake sapa muga-muga nyelametake ha ing aslam Sopo Allahu Gusti Allah. Kala sapa Ibnu Abi Zinati. Ana saking popone Ibnu Abi Zinat haza utawi ikilah. Allahumma anji ayya bina api Robi'ata Allahumma anji salamata ilah kulu huyos kapiane haza iku fi subhi eng dalam sholat subuh hatta sana usmanu bnu api syaibata kol hatta jarirun an mansuren an api duha an mas an masrukin kol dehu sopo masruk kuna ono sopo kita iku indah abdillah eng dalam sandike abdillah fako fako lamongko Aku lah mongko Fakola dewu Ina nabiya teman setuhunai kancing nabi. nabi Sallallahu alaihi wasallam. E kula marwa ing dalang sumangsane ningali Sopo Kanjeng Nabi wiranasi saking menungso itbaron ing mungkur kula mongko dewe sopo Kanjeng Nabi Allahumma do Allah sab'un kasab sab Yusufa sab'un kasab sab Yusufa sab'un mugo-mugo ketemu Mugo-mugo tetemu apa tatrapan pitung taun. Mugo-mugo tetemu apa tatrapan pitung taun. Kasab i Yusufa kaya kepailan pitung taune Nabi Yusuf. Kaya pitung kepailan pitung taune Nabi Yusuf. Fahad khawzat mongko nganani hum engkufar opo sanatun kepailan. Hasot kang ngentekake apa sanah kullasyai'in ing sekabehane suwiji-wiji. Hata kalu sehingga mangan sapa kufar aljuluda ing kira-kira pira lulang walmaita dalan badang waljia valan pira-pira badang kang bajin badang kang bajin. Wayang durulan ningali sapa hatuhum salah siji kufar ila sama imaring arah dhuwur. Faya romongko ningali sopo ahad aduhona engkukus, engkukus ing minal mergo saking Fata mongko teko hu ing kanjeng nabi sopo abu sufyan Fakola mongko dewu sopo abu sufyan Ya Muhammadu innaka teman setuhune tuan iku tak muru perintah sopo tuan bito kelawan taat kusti Allah Wabisilatir kelawan nepung sana Wa inna qaumaka lan tamanstuhune kaum tuan iku qad halaku teman-teman rusak sapa kaumaka Fatu mongko tuan Allah ing Gusti Allah laku lahum krana kaumaka Qolad usopallu ta la Fartakib yauma tatisamu bidkhanim mumin Fartakib mongko nginjen-nginjen sira yauma ta ing dalem dinane teka Apa sama langit bidukhen kelawan kukus mubinen kang pertelo Ila kaulihi tu megaw dewi Gusti Allah rupane aiduna utawi kufar iku pira-pira kang bali Yaumanaftisu ing dalem dinane ngalep ngalep sapa ingsun albat syata ing pengalaban alkubro kang agung Fal baca tu mongko utawi iku yaumubadrin. badrin perang uh, perang dino ono tanah badar perang dino ono tanah badar wakot madot Hali teman-teman was lewat opat tuhan duhon. tuhan kukus wal baca tu tai baca rian rian wal ayat rumi fal baca tu Wal pachatulan lan tatrapan waliza bulan netepi mateni netepi mateni wa ayatul rummi lan perkara kang den tutur ana ayat ing dalem surah arum lan perkara kang den tutur ana ayat ing dalem suruh arum lan Ba busuwali nasi utawi iki kupamertelake jalu e soal al imama ing imam al istisqa ing istisqa iza kohatu ing dalam nalikane kepailan sapa nas hadasan sapa amr bin ali yan qala abu qutaibah qala hadasan abdurrahman bin abdillah ibni tinarin an saking bapane abdurrahman qala deu sapa bihi sami tumi tanget sapa engson ibnu umara ing ibnu umar ya tamasalu hale nembang nembang sopo ibna umar bisiri abi tolipin kelawan siir abi tolip rupane wa abiyado yustas kol goma mu wa utawi kanjeng nabi kang putih semu abang utawi kanjeng nabi kang putih semu abang iku yustas ko den Suwun Disiramen. Iku Yuustas Koten suwunni siraman opo alamu mendung biwajihi kelawan lantaran zate al-abiyat, kelawan lantaran zate al-abiyat. Simaiyatama Uutawi kanjeng nabi iku kang nulungi pira-pira bocah yatim. Uutawi kanjeng nabi iku kang nulungi pira-pira bocah yatim. Ismatun. Utawi Kanjeng Nabi iku dadi pangreksa, utawi Kanjeng Nabi iku dadi pangreksa. Lil aro mili kedue pira-pira wadon rondo. Wakolalan dhewe sapa Umar bin Hamzata hatta tanah sapa Salimun saking popone salem ruba mazakartu terkadang nutur sapa ingsun kaula syairi ing pengucap wong kang tukang siir. Wa ana hale utawi engson iku ang duru ningali sopo engson ila nabi maring wajih kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia staski hale nyuwon siraman sopo kanjeng nabi fama yang silu mongko durung temurun. Durung temurun sopo kanjeng nabi saking mimbar saking mimbar. Hatta yajisha sehingga mili sehingga mili banyu. Apa kulu mizabin saben saben talang talang Wa biyado yustas kol goma mu piwaji simalu liata ma ismatun lil aromil sambi mana wa huwa utawi wa biyado yustas ilah iku kaulu api tolip pendawi api tolip hatta sana sobal Hasan ibn muhammadin kola hatta Muhammad ibn abdillah al ansori yukola Hatta sari rupani Abdullah Ibnu al-Musanna an Abdullah ibn al-Anasin. An Anasin ana Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu. Iku kana ona sopo seiti Umar iku iza kohatu ing dalam nalikane kepailan sopo nas. Istas ko mongko nyuhun siraman sopo... Sayidina Umar bil Abbas abbasi kelawan lantaran Al-Abbas bin Abi Muthalibi. Wakalah mongko dawuh sapa Sayidina Umar Allahumma dugusti Allah innatamanstuhune kita iku kunah ana sapa kita iku natawasalu gawe lantaran sapa kita ilaika maring Tuan binabiina kelawan nabi kita Fataski tazki mongko mugi mongko mugi paring siraman sapa tuan na kita wa inalan teman sedhuene kita ikun atawa salu lantaran sapa kita ilaika maring tuan bi amben nabi yena kelawan pamane nabi kita faski mongko mugi paring siraman sapa tuan na ing kita kala dhewe Anas, anas Faiyus kau namongkot dan paringi siraman sopon nas. Dan paringi siraman sopon nas. Bapu tahwili rida Iki kubamertela aki ngelih selendang. Ngelih selendang fil istis ing eng dalam istis kau. Hatasana sopo isangku kola dau sopo isang. Hatasana wabun kola ek barona suai subatu. An Muhammad ibni Abi Bakrin An-Abbad diberitahu min An Abdullah ibni Zaidin An, ibn an, an Nabiy sallallahu alaihi wasallam iku istazko nyuwun siraman sopo Kanjeng Nabi fakola mongko Malik Malik sopo Kanjeng Nabi ridahu ing selendang Kanjeng Nabi haddhasana sapa Ali ibnu Abdullah qoladhu sapa haddhasana Sufyan qolah tawas op Abdullah Ibnu Abi Bakrin inahu teman thuhune Abdullah iku sami amit denge sopo Abdullah Abad Tabn Tamim eng Abad bin Tamim yu hadis wa hale abad abahu eng papane abad an ambihi saking pamane abad rupane Abdullah Ibnu Zaidin ana nabiya sallallahu alaihi wasallam iku kharajam yaso sopo Kanjeng Nabi ilal musalla maringgon kon salat Fastas mongko amre siraman sopo kanjeng nabi. Fastak bala mongko madep sopo kanjeng nabi al kiblat kiblat. Wa kola balan malik sopo kanjeng nabi Ritaahu eng kanjeng nabi. Wa solalan solat sopo kanjeng nabi rok atai di kelawan rong rokaat. Kola dahu sopo ampu abdillah karena ono sopo ibnu uyainata iku yakulu dahu sopo ibnu uyainah huwa utawi Abdillah bin Zaid Abdillah bin Zaid Iku sohibul azani wong kang ngimpi azan Iku sohibul azani wong kang ngimpi azan Walakin nahu lan tetapi nih ibnu Uyainah Iku wahmun luput Iku wahmun luput Walakin nahu lan tetapi ni Hua sohibul azan walakin ahulan tetapi ini huwa sahibul azan iku wahmun luput liana haza krono teman ikilah uh, ambihi ambihi atau abdillah bin zaid ambihi Abdullah abdillah bin zaid iku abdullah ibnu zaid ibni azimin al maziniyu rupane mazinul ansori kau bilah mazine ansor kopilah mazini ansor tetes tiang engkang ngimpi azan itu sami asmini abdullah bin zaid tapi senes bin asim tapi bin uh, abdul uh, babul istis istisqoi utawi kiku lagi istisqo film masjid yang dalam masjid al jami ikang dan gawe jumatan hatta zanasu Muhammadun qola ahbaruna so Abu Damrutarupane Anas bin Uaydin qola hatta zanasu Syariq bin Abdullah ibni Abi Namirin annahu tamans thuhune Syariq iku sami amit tanggal so Syariq Anas bin Malikin yazkuru halenutur Anas bin Malik anarojulan eng teman thuhune wong lanang iku teh manjing so rojul yaumal jumu'ah ing dalem dina Jumat min babin saking lawang kana kang ana apa babin iku wujah hal mimbar ing dalem ngadepi mimbar wujah wijah saged Warasulullah, warasulullah wa utawi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam iku qaimun kang jumeneng yahtubu halih khutbah sapa kanjeng nabi wastakbala mongko madhep sapa rajul rasulullah ing kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam Ko iman Halle wong kang jumeneng fakala Mako ngucap sappara Juliaya Rasulullah halakat mati opo almawasi pira-pira hayawan ang kotoat lanpegot opa asubulu pira-pira dalan fatuh Mokontung tuan in Allah ing guststi Allah Yui Su Mongka paring udan Mangka paring udan sapa guststi Allah naing kita Kola dewu Anas bin Malik farofa mongko ngangkat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yataihi eng asto loro Kanjeng Nabi fakola mongko dewu sapa Kanjeng Nabi Allahumma du Gusti Allah Iski mugi paring siraman mugi paring siraman sapa tuwana na eng kita Allahumma izkina Allahumma izkira Kola dewu sapa Wallah wallahi lan ora demi kusti Allah manara ora ningali sapa kita fisamai ing dalam langit ben sahapin saking mendhung walla qaza lan tuglane mego tuglane mego wala syai'an lan ora suwiji-wiji wama penana lan ora ono iku ing dalem antarane kita we penasal lan antarane gunung Gunung Salin min baitin utawi Omah Waladarin Landeso. Kala dewe sopanas bin Malik, fa tolaat mongko metu bin warohi saking burine Salin. Apa sahabatun mendung wis lutursi kang madani tameng? bala matawasat mongko ing dalam sumangsane nengah-nengahi nengah-nengahi apa sahaba asama ing langit inta syarat mongko gumelar apa sahaba suma amtorot nuli nurunake udan apa sahaba kala sopanas bin malik wallahi Allah maro aina ora ningali sapa kito asyamsa ing serngge Sitan setan dalam dalem 6 dina sumateh kholan duri manjing soporo julun wong lanang minzalikal ba saking mengkono-mengkono lawang fil jumu'ati ing dalem jum'at al muktila tikang ngarep Warasulullah rasulullah utawi kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam eko koko ibun kang jumeneng yahtubu hale khutbah sapa kanjeng nabi wastagbala mongko madhep soporo juluh ing kanjeng nabi ko iman hale kang jumeneng Pakula mongko ngucap supero julia Rasulullah. Halakat rusak opal amwalu piro-piro bondho. Wang ketaat lan pegot apa subulu piro-piro dalan. Fatuh mongko donga Tuan Allah ing Gusti Allah yumsik mongko ngeker. Mongko ngeker sapa Gusti Allah ing amtor. Amtor piro-piro utang. kolah dewu sopan bin malik farofa monggo ngangkat sop rasulullah sallallahu alaihi wasallam Yadaihi ik astaloro ni kanjing nabi suma kolah nur dewu sopo kanjeng nabi allahumma tu gusti allah hawailana mugi nurunake udan tuan mugi nurunake udan tuan ing dalem kiwa tengen kita wala alaina ampun ingatasi kita Allahumma Gusti Allah alal akambi mugi nurunake udan tuan mugi nurunake udan tuan piro-piro gumuk piro-piro gumuk gumuk wal lan piro-piro gunung gunung Wal ajamilan piro-piro gunung cili, gunung cili. Wad diro bilan piro-piro tanah kang dukur, piro-piro tanah kang dukur. Wal audiatilan piro-piro jurang, wa mana sajarilan piro-piro nggon cukule witwitan piro-piro nggon cukule wit-witan. Kala dewu bin malik, Fangko taat mongko pegot opo amtor. wa kharajnalan metu sopo kita nam si halelu maku kita fisam si ing dalem panase serngenge qoladehu sapa syari kun fasal tumangka takon sapa anasan ing anas ahwa anata utawi rajul sani rajul sani ego arrajulu wong lanang alawalu kang kawitan qoladehu sapa anasan la adri ora weruh sapa ingsun babul istizko utawi iki kuba mertelake istizko fi khutbatil jumu'ah ing dalam khutbah jumat ghairu mustaqbilil qiblatih halih liyane wong kang madhep kiblat haddza sana soko kitabu bunusaidin kala haddza isma'il ibn jafarin ansari ken wong lanang Iku tahe mancing sopo rojul al-masjid ta ing masjid, masjid yaumal yaumah jum'atan ing dalem dina Jumat. Min babin saking lawang. Kana kang ana apa babin iku nahwa daril qadahi. Ing dalem arah arai panggonan kang den gawe nyaur utange Sayyidina Umar Yang dalam arah-ari panggonan kang Ti gawe nyaur utanange Sayyidina Umar Gua Rasulullah Hal utahi Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam iku kok ka imun kang jumenang Yat khutbah sapa Kanjeng nabi wastag balako madhe sap julan Rasulullah ing Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam qa iman hale wengkang jumeneng suma kolah nuli jul ya rasulullah halakat rusak opol amwal piro-piro bondo uwang ketaat lan pegot opasubulu fatu mongko tuan Allah ing Gusti Allah yugis mongko paring siraman mongko paring siraman sapa Gusti Allah na ing kita farofa mongko ngangkat sopo rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ya tehi eng astoloro de kancing napi. Seumakolah noli tewusopo nabi napi. gusti allah agis Mugi paring tuan, Mugi paring udan Tuan eng Allahumma Allahumadagis na allahumadagis na. Kolah tewusopo anasun. agisna wala ora wala Allah wala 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 bin wala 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 kozatan lan tuglane meko wa ma benan lan ora ono iku ing dalem antaraning kita wa ben lan antarane gunung salin min baitin utawi omah wala darin lan diso kala dawu anas fa tolat mongko metu bin warahi saking burine salin opo sahabatun mendung mislut terus si ikang madani tameng Fala matawasatot mongko ing dalem, sumangsane nengah-nengahi, opo sahabah asama ing langit, intasarot mongko gumelar opo sahabah, suma amtorot nuli, nurunake udan opo sahabah. Fala wallahi mongko ora, demi kusti Allah, maru aina ora ningali sopo kito asamsa ing sargenge sitan ing dalem enem dino. Suolah nuli mancing separa julun Wag lanang binzalikal babi saking mengkono mengkono lawang fil jumuati ing dalam dina Jumat yakni ngersake sopo Anas asa nita ing Jumat kang kaping pinho Warsulullahai utawi Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam iku ko ka imun kang jumeneng Yakhtubu Hallikhotbah sopo kanjeng nabi Fas bala mongko matup soporo julun hu ing kanjeng nabi ko iman halikang jumeneng. Fakola mongko ngucap soporo julun ya Rasulullah. Halakat rusak opal amwalu piro piro wang koto atlan pegot opa asubulu piro piro dat. Fatu mongko tungo tuan Allah ing kusti Allah yumsik mongko ngeker sopo kusti Allah ing amtor. Ana saking kita kola dewe sopan as farofa mongko ngangkat sopo rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatahi eng asto loro dehi kanjeng nabi suma kola nuli dewe sopo kanjeng nabi allahumma hawalaina wala alaina sami allahumma alal akam bi mugi nurunake udan tuwan engatasi piro-piro gumuk Wadiro pilan piro-piro tanah kang dukur, waputunil autia piro-piro njeruni, piro-piro curang, wamana pite sa carilan piro-piro nggon cukule witan, wa kolalan tew panas, mari, mongkol opo amtor terang. Bah wa kharoj metu sopo kito nam si haleluma ku sapa kita si ing dalem panase si serngenge. Qoladeu sapa sari kun Saal takon sapa ingsun ana sebenama likin ahua anata utai rajul sanih ego arujul wong lanang alawalu kang kawitan. dewu sopo anas ma adri ora weruh sapa ingsun. babul istizko utawi iki ku pamertelake istizko alal mimbar ing ngeta semimbar hatta sanasu pemusata tun kola hatta sanapu awanatan kota datan ananasen an kola deus sopanas bainamaing dalung siji Rasulullah utai Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iko yaktu khutbah sapa Kanjeng Nabi yaumal jumuat ing dalem dina jumat izza ah. dumadan teko hu ing kanjeng nabi sapa rajulun wong lanang faqala mongko ngucap sapa julia rasulullah qahato kepailan qahato kepailan lan ka keker kepailan lan ka keker apa almator udan fat umong kondungo tuan Allah ing Gusti Allah A Iyaski Aasskia ing nyento paring siraman sapa gusti Allah naing kita Pada aongkon tunga sapa kanjeng nabi famutir namangka Den paringi udan sapa kita Famakit nako ora park sapa kita iku annasila yento tumekko sapa kita ilama nazili namareng pira-pira Pohoan kita Fa mazil namangka ora leren-leren sapa kita iku numtoru den paringi udan sapa kita Ilal Jumat tumeka dina Jumat al-muqbilati kang ngarep Kala itu sapa anas fakoma mongko Jumunang nang sapa zalika rajul mangkana-mangkana wong lanang au ruhu utawa liyane zalika rajul Wakalah mongko ngucap sopo zalika rajul au ya rasulullah ut undunga tuan Allah ing Gusti Allah ayya srifa enggen tongengokake enggen tongengokake sapa Gusti Allahu ing mator ana saking kita wakalah mongko dewa sapa rasulullah sallallahu alaihi wasallam allahumma tu gusti allah hawlana wala alaina qola dewe sapa nas Falakot roa itu mongko teman-teman ningali sopa yang sun asahaba as mendung. Ia takot tau hale pegot-pegot. Apa sahab yaminan maring arah tengen wasimalan lan maring arah kiwo. Yum toruna hale den paringi uten. Yum toruna hale den paringi uten sopo ahlul yamin wasimal. Sopo ahlul yamin wasimal. wala turulan lan oraden paringi udan so ahlul madinah penduduk madinah wallahu alam harukalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <tuh>